Ibu kita cintai, kita hormati. Bahwa do'athu ummuhu kurhan. Baca amathu ummuhu kurhan. Handute wis poso maem. Karo ngandut tak takone turu miring renoni penting. Mengkurut jondilan. Angel hamil iku abot. Wis dadi anak kudu mati karo wong. Pokoknya satu-satunya anak. Nih, satu-satunya anak. Nak neng wetan yo pitane wis iso atine maem, ning kene yo iso atine maem paam. Allahumma amin. Tenang Kang. Ngasih Kanjeng Nabi ditakoni sahabat, sinten sing perlu hormati Kanjeng Nabi? Ummuka, ibumu. Sinten malih Kanjeng Nabi? Ummuka, ibumu. Sinten malih Kanjeng Nabi? Ummuka, ibumu. Summa abuka lagi bapakmu. Mulane ora salah nek ana qasidah nasidaria dek pundi mawon kudu nganggo lagu ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Itu Kanjeng Nabi nek ngucapno pintu ummuka. Muka saiki do dilempar-lempar yang mengandung, melahirkan, mengandung lagi kok. Nek muga-muga diki ngono Allahumma. Tenan bapakmu ane siji-siji ke muga-muga akeh Allahumma. Aku takoni Pak Ganam yo 5. 5 itu kurang iki. Ora anak bojo kurang. Bapak iki alhamdulillah kalih lanang wedok. Lanang wedok sempurna kedono kedini iki mboten. Mane aku nak oleh nyaranno senajan iki ngirim nganten mbok ringkes. Aku ku rada enom tapi rada tuwa. So nak iso aku nyaranno sepasare iku manakibi. Sing maca kandhane aja jlong. Muga maca manake kok bar magrib maca kandhane bar mesti ngejlong. Iya. Aku sing ngerti aku. Akal-akalan ngono. Lu korupsi tak randi ngono. Nah gua ngeten kok Kang Nusul paten. Aduh boboyo nusul lho. Kok ngeten kok. Iki Bang, waca katamno, waca ning masjid ra apa-apa. Engko omahku kek dongane. Ning katamno. Aku ngono kok. Dadi engko sepasare wong anakmu siji-siji, aku ora kok medhit-medhit gak. Pentinge ana aku kan kiai rada Jawa lho, Pak. Muga aku lahirku ning Jawa dadi wong Jawa. Mau kebenaran aku dadi wong Islam. Ya kebenaran aku asli Indonesia, asli Jawa. Bejane iku kok dadi wong Islam. Dadi lahir sik kula nembe sahadat. Kula ning Jawa sik lagi sahadat. Kula asli Jawa, asli Indonesia. Kebenaran alhamdulillah dikei hidayah masuk Islam. Lah masuk Islam kula jenengan ora usah sahadat, cukup nglakoni salat wis Islam dengan sendirinya. Oh ngono. Coba kita itu gabung Islam jek ngono gak. Lho niki ngoten wong Jawa. Wong Jawa iku nek anak siji nak marane loro kaya epo nang kok. Iku menurut saya lho Bang Jawa. Anak siji ku tondo jenenge ontang ante. Lah iku aku nyarano sok sepasare manakibi kon maca sapa sing maca kon maca kabeh ngono ora oleh dijlong ndak mandi ngono. Mudeng mudeng kowe diwaca kabeh. Dan aku pengen mandi tenanan. Wongnya orang sakit, titik aja sing akeh. Nggih, paling bisa itu paling. Maksudku ngene lho Kak, senajan pitik wedok-wedok lah. Lho ya, wedok-wedok lah. Lanange umpama siji, wong pitik lanang yo angel, kowe lanang siji ae. Gitu. Engko kabeh pitik wedok. Kulo niku nek manakipan gak tau pitik enem gak tau. Nah rapi itu ya songo itu aku. Senajan wedok kabeh pitike. Jadi pitik lanang siji lah. Engko kabeh wedok-wedok nomor 5 lanang siji wedok 4. Lah nek kowe ngundang mung sak RW ndang pitik siji ra sakake semua klek ya kan. Mandi ta kan gitu berarti. Yo ora mandi kok gremeng wong enek ngene kok suwine ngono.
Lah Pak lah yo ngopo? Mana dipan. Lewake iku gulu gak ono kulite. Iki mah gak karo bae. Aura. Aura iki lho ono bae di ben. Mane nun sewu iki nek diru aku lho Pak. Aku namene bae. Ora bakal kowe ngomong rezeki. Iki demam besok.